Ning lek poso ning tiyang kejawen umpamane nglampahi siam nopo ngoten apa mutih ngoten nyaturke nggih. Nginum toya niku nggih toya putih namung sak celegukan dahar niku nggih nuwun sewu paling sak kepel ta 10. Nggih. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen, lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Assalamualaikum Mbak Ji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Sugeng siang rahayu. Wilujeng siang. Nyuwun sewu nggih. Monggih monggo-monggo. Pangapunten lho nggih. Baik Mbak Desi, alhamdulillah rahayu, pangestu mugi Gusti berkahi. Amin, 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 nggih. Pripun Mbak Ji, pawartosipun? Alhamdulillah, angsal pangestu nistur sedaya, pinaringan rahayu selamat sedayanipun. Mugi sumrambahe datang panjenengan dalan keluarga sedayanipun. Amin. Nggih. Ngapunten Mbak Ji. Nggih. Kula kalih Mbak Desi, mriki badhe ngobrol-ngobrol malih kali panjenengan. Amin, okay. Amin. Mugi-mugi Gusti Kang Boko tansah paring keberkahan. Niki terkait kalian nanu Mbah Ji, ilmu kanuragan Jawa. Ilmu kanuragan budaya Jawa niku nopo mawon macem Ngatan. Sak derengipun nyadong duka nyuwun pangapunten dalam sapa datang pendamen sedayanipun nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera ingkang kagungan kapitayan lintur. Rahayu rahayu sagung dumadi mugi Gusti hamberkahi. Saderengipun sumangga kita sami tansah memuja telah memuji dhateng inayamane Gusti ingkang murbeng dat tumapaking wonten ing dinten Selasa pon Surya kaping 3 Candra kaping sedasa taling wulan Oktober menika warsa kalikur. Mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah paring kaberkahan dhateng gesang kita penyan sami lan mugi Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah paring sih kawelasanipun dhateng keluarga kita sami. Mugi-mugi tansah tenebihne saking bilahi sawekerta pancabaya ingkang awujuding menapa kemawon. Amin. Selawat dalatinipun salam mugi katur kunjuk dhateng keluarga kita ingkang kagungan kapitayan muslim kanti kita sami derek-derek sunahipun ing pengajak bincang wonten yaumul kiamah tangsa pikantuk syafaatipun bikalna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saderengipun nyadong duka nyuwun pangapunten mbok bilih enten atur kawula ingkang kirangipun kirang meratanani dangan penggalih dhateng panjenengan sami. Perlu kawula aturaken pitangkertipun saking panjenengan bab rimbakipun ilmu kanuragan Jawi. Miturut cerita utawi sejarahipun para leluhur, para winasih, ajaran leluhur kita, ilmu menika kathah sanget. Bab rimbakipun ilmu kanuragan toning kadigdayan menika setengah saking menika mekaten nggih. Enten ingkang dipun wastani ilmu gelap sayuta, Bandung Bondowoso, Bandung Pangantolan, dalahan sak lintu-lintunipun ning ilmu menika kedah mawa laku mekaten nggih. Nggih. Kados ngaten bentene napa? Kan kula mireng enten sekawan nggih. Kathah tapi misale Mbah Ji bahas sekawan mawon. Nambah sekawan. Kados napa niku poncor rawa rontek ngoten niku nggih rawa rontek terus napa niku poncosono nggih nggih niku mawon ingkang dibahas sekawan sing panjenengan sebutaken wau kali kalian ditambahi poncosono kalian rawa rontek niku enten bedane pripun Mbak? Ngeten. Nuwun sewu saderengipun nyadong duka nyuwun pangapunten bab rimbakipun ingkang perlu kalau no aturaken menika namung istilah yang lestareke mekaten nggih. Nggih. Ilmu ingkang dipun wastani poncosono kalih pon rawa rontek menika nuwun sewu ilmu istilahipun niku ngilmu kanggem kadigdayan. Kadigdayan. Nggih. Napa kok dipun wastani ilmu kagem kadigdayan? Lamun to sak umpama
wong niku wau dipejahi lek dereng winancine dening Gusti, tasik kenging utawi ngambah dhateng Siti menika tasik saged urip malih. Urip malih. Lamun to pinabebasaning awak niku dipun istilahipun sewu nggih, mustaka menika dipun pisah. Lamun to kuwi mangjek nemplek ana ing bumi bakal nyambung malih. Menika bab rimbake ilmu rawarontek utawi napa nika? Pancasona. Pancasona menika mekaten. Dados ilmu kagem kadik dayan. Kadik dayan. Menika mekaten. Sing sangkut paute bab rimbake ilmu istilahipun pepesten ning dereng an Gusti menika lek dereng ngestakaken istilah sowan dhateng pangayomane Gusti lamun to tiyang kang kagungan ilmu kala wau senajan sedoni to dipejahi lamun to tasik tumumpang wonten ing bumi menika tasik saged anu malih ngaten nggih ingkang kalih wau ingkang dipun pastani Bandung Bondowoso utawa istilah Bandung Bondowoso kalih istilah Bandung Pangantolan. Nika bab rimbake ilmu kadigdayan kanggem istilah nuwun sewu siji dingge istilah kekuatan. Lha istilah gelap sayuta ta ning gelap ngampar menika nuwun sewu kagem getak musuh. Dados istilah nuwun sewu swarane lek apa sing damel istilah gelap ngampar menika ewadene swarane kaya bledhek. Ning lek Bandung Bondowoso menika tiyang kang purung lampahi ilmu kang kados mekaten kekuwataning duduk-duduk lumrahing menungsa. Mekaten. Ning sedaya niku wonten pitukon ta ning lampah. Nggih. Mekaten. Nggih. Terus ngaten niku lelampahe pripun, Mbah? Ngeten. Enten kang wastana ingkang lampahi pun nuwun sewu. Menika siam sekawan dosa dinten ora kok pasa poso ana ing dina patang bulan mboten dadi siam patang puluh dinten menika mekaten dadi ilmu menika mawa laku ilmu menika angel lek temu dados lelampahipun mekaten ingkang pungkasan paling terakhir menika ngelowang utawa ning ngebleng ngelowang kang dalam arti napa istilah poso pendem. Poso pendem. Nggih. Yang pripun niku, Mbah? Poso pendem menika nuwun sewu. Dados ewadene di anu kados tiyang sedo. Menika mekaten. Nggih. Dados niku ngelowang. Dadi pas padha karo pasrah sak jroning pati, pasrah sak jroning urip padha karo ewadene belajar mati. Oh, ngaten. Niku hari ini untuk melakukannya pripun, Mbah? Duh, nuwun sewu perkawis dintenipun menika mekaten. Dados pokoke mendet kawitan penake sekeca ngeten. Dinten kelahiran dipun wiwiti, dadi lek mendak dina kelahirane petak. Niku kan 35 dina, tambahi 5 dina engkak malih, berarti kempun jangkep sekawan dasa dinten. Lelampahipun kados mekaten menika. Mboten asal ngunjuk dahar menawa. Lho, lek dahar anu nggih istilahe pomo siam niku ora kaya poso Ramadan namung sak wates. Dadi ngeten, mangan lek wis luwe istilahe nelio paribasane lek wis mangane lek wis nelih ngunjuk lek wis nelak. Dadi mung sak wates ora kok ngombe terus full mboten. Mika pitukanipun mekaten. Niku lek swarginipun simbah rumiyin enten sing ngoten ning lek suci ora kuat nglakoni. Jujur niku namung cerita abot oleh tukane. Tapi Mbah Buyut kula niku alhamdulillah niki nuwun sewu cerita. Kok jaman sak monten rong enten trek nggih. Tasik istilah cikar. Kok enek sapi mogok aja mbok pecuti tambah ana mot-mota mung kok tak gerete. Malah ngoten. Nggih. Niku ngaten. Niku ilmune Bandung Bondo. Lek montrone saged, ning lek lakone uga iso abot. Abot nggih. Nggih. Soale sak lintune ngebleng nggih kedah nahan hawa nafsu sak lintune nggih. Ngaten. Wong jenenge poso niku saka tembung poso ngeposke rasa ninggalake ing babakaning hawa songo. Nggih. Dadi awake dhewe paribasane kudu di dasar mripat micek kuping budhek enek kaendahaning donya ta ning swara sing kaya apa kanthi dir. Mirang ke niku padha kalih gudho. Menika mekaten. Niku lek bab rimbakipun Bandung Bondowoso menika kagem istilahipun kekuatan. Lah lek bab rimbakipun ilmu gelap sabtane gelap ngampar menika kagem gretak musuh. Nggih, nggih.
Ngaten. Dados benten-benten. Nggih. Niki mumpung napa bahas bab siam. Nggih. Lek sejatosipun siam niku lek minurut budaya Jawa niku napa napa wawon. Kan kula mireng enten napa poso mut, siam mute, terus pati geni, ngoten nggih ta? Terus ngrawot, ngeluwang, ngoten ta? Ngelowong, ngeten nggih. Ngeluwang niku nggih. Ngelowong sami nggih. Terus enten poso ngepel, ngebleng, nah, ngasrep gitu. Niku bentene napa napa mawon, Mbah? Nuwun sewu. Bab rembake nipun posone tiyang kejawen to ne wong kapitayan niku ora padha posone wong syariat. Lek nuwun sewu ngapunten ingkang kathah dhateng sedulur kita. Lek poso Ramadan niku lak ngarani mek padha karo ganti pola makan. Nggih. Lah pripun mongon sewu? Ngapunten ingkang kathah, kula tiyambak nggih kapitayane nggih nderek muslim, aku dhewe cangkeme suci ki omong gane lek poso dhewe badhe ya ngoten niku. Niku ngoten. Ning lek diniati poso Ramadan lho nggih. Poso Ramadan niki awan paribasane ngeten iki, yis numun sewu pokoke cegah ngombe, cegah ngelak, anu cegah luwe. Ning lek wis krungu buka ya nuwun sewu kok kaya balas dendam. Ning lek poso ning tiyang kejawen umpamane nglampahi siam napa ngoten apa mutih ngoten menyang aturke nggih. Nginum toya niku nggih toya putih namung sak celegukan dahar niku nggih nuwun sewu paling sak kepel ta sak puluh. Nggih. Namung sak wetawis kemawon menika pami siam. Lek ingkang ngrawat, ngrawat niku ora kok terus ngrawat mangan mi oleh. Waduh, ngapunten. Jane ngrawat niku lek mitut tatanenipun kesaen mboten mekaten. Pripun? Ngrawat niku nggih nuwun sewu sing didahar niku nggih namung kulupan ning namung digodhog nyel. Ora entuk dibumboni lah sakniki mboten ora mangan sego ning mangan bakso panggah werek nang cangkeme aku ya ngoten. Ngapunten lah ngomong ya rada kasar kadang ya ndandul koyo ban katosan kompan. Berarti keleman nggih mboten asah. Kedahipun mawi waget lho niku mawi waget. Lelek ngoten niku mek mek ibarate pomo makan istilah umbi-umbian dan lain sebagainya niku mek ganti pola makan pokoknya menghindari nasi. Sejatosipun nek miturut pakeming Jawi sing jenenge ngrawat niku sing dikados ewadene poso. Istilah dahare wong ramban. Dadi ya jenenge ya ngaten niku kaya daharan sing awujud kulup ning kulup nyel namung digodhog ora kok dibumboni. Nu ndak boleh. Lah lek ngoten men tenaga ya panggah kuat nggih. Nggih nggih nggih. Niku mekaten. Niku lek pas siam ngrawat. Ngrawat. Siam mutih. Siam mutih niku nggih nuwun sewu poso nalika ning buka nggih niku dalem aturaken badhe mbadarni umpamanipun mekaten namung nginum toya sak teguk. Terus pemodahar paribasane kantun mindet pinten dinten enten ingkang was tani milang kepel dadi pomo ibarate pitung dino pitung puluhan, enam puluhan, limang puluhan, patang puluhan, telung puluhan, rong puluhan, sak puluhan, ngeplas nggih, nggih menika ngaten ini nggih namung sekul nggih sekul nyel tanpa lauk mboten kok misale mutih terus pokok warna ini putih mboten. Oh, mboten lha lek niku mengke ngoten nggih mboten anu. Dados nuwun sewu. Dados kita menika kedah mangertosi. Iki lho sejatining tatanan-tatananipun kejawen menika mekaten. Makane wong ilmu Jawa niku ngilmu mawa laku pitukane nggih ngoten niku. Poso niku saka tembung pasne rasa contone santri cilik golek ridaning Gusti Allah. Nggih, nggih. Mekaten. Nggih. Terus nak sakniki siam pati geni. Pati geni. Pati geni menika mekaten. Nuwun sewu. Niku sing sekeco dadi menghindarkan hal-hal sing was-was. Dadi ngebleng ana ing tengah ana ing lebeting sentong dadi gak eruh si jenenge lampu utawa ning napa. Ten hutan, Mas. Ten hutan niku padha kalih nuwun sewu. Niku bisa dikatakan senes poso, poso pati geni. Poso pati geni niku ibaratnya padha kalih meh meh sami kalih ngelowang. Kalau ngelowang niku ditanem. Nggih. Ngaten nggih. Nek pati geni niku kan jenenge padha karo ngebleng. Nge. Pokoknya mboten kena sinar utawa napa mawon ta ning cahaya. Oh, berarti mengasingkan diri niku mekaten. Lek sing penak lek poso ngrame. Golek nggon keramaian penak kaya jeneng nyang komplek, nyang ngoten niku. Nek kudu iso ngepaske rasa, enek wong ngombe ya ora entuk melok ngombe.
Nggih, tambah berat ngoten niku. Lho, nggih. Tapi kan hawane enjoy. Enjoy. Jowo-jowo golek ya, Mas. Ayo, Mboten. Nggih. Niku jenenge poso ngrame. Jenenge itu lho, jenenge poso niku saka tembung ngeposke rasa dikala di situ kamu iso berperan perang nafsu. Nggih. Mekaten. Poso. Mau pepatah yang bilang kita boleh ikut ning ndak boleh hanyut. Nggih. Menika mekaten. Niku wau poso pati geni lek. Nggih. Poso ngluang anu wau lek kemendem lho. Nggih, teh padha kalih sami kalih poso pendem. Terus bentene kalih poso ngebleng. Ngebleng niku nggih meh sami nemen sewu. Beda bahasa tapi sama kalih ngluang. Nggih, ngluang. Aku anu nggih bener ngluang. Pati geni. Nggih, niku ngaten, kleru. Lek sing ngluang kan ditanem. Ngaten. Ing ngoten niku. Jadi beda bahasa tapi sebenarnya sama. Nggih. Mekaten. Terus niku poso ngasrep nggih sami nggih hampir sama. Poso ngasrep niku nggih nuwun sewu. Niki nembe sing kados dipun lampahi sederek nika ngaten. Dadi istilahe kanggem istilahe dhewe ben gak turu ana ing dalu terakhir niku padha kalih poso Isra' nuwun sewu. Dadi meh sak padha kalih poso ngeplas. Dadi dikara yang terakhir tidak tidur. Niku golek nggon sing piye carane. Nggih. Mekaten. Oh, ngaten. Jam pinten? Lho, nyumanggaken. Dadi ana ing tengah dalu menika mekaten. Ngaten. Nggih. Berarti lek madhahar kalih ngunjuk asal. Dahar nggih nuwun sewu sak wates kemawon. Ngaten. Berarti niku masalahe waktu dalu kersane dipilih ngaten nggih, pas siam ngasrep niku nggih. Menika mekaten. Nggih. Poso ngelowong sami nggih kalih ngeluang nggih. Sami ngeluang mekaten. Nggih. Sing benten niku lek poso ngalong. Ngalong kok nggih dereng-dereng dibahas poso ngalong. Poso ngalong niki nuwun sewu niku amperatur sanget. Lampah niku arep sanget. Dados lampah nggih kados lawong sing sukune salap nginggil anune pun gumantung mekaten. Oh berarti posisi poso ngalong nggih. Anu napa gantung ngoten nggih. Nggih. Menika mekaten. Niku namanya poso ngalong. Terus wektune sampai pinten? Lho, kanton menika mekaten. Nuwun sewu. Mendhet lampahipun nuwun sniku awat, awrat sanget. Poso ngalong ora bener jeblok. Wong kadang keturon. Lange. Dikanani iki napa ngantupan. Ning lek sedaya niku lek matrah Gusti ingkang Maha Kuwasa niku ngersakne, insyaallah nggih pinaringan kuat. Mekaten. Sakniki wasul malih nganu ten ilmu kanuragan wau nggih. Nggih, Mbak. Oh, ngaten. Ya. Gini, Mbak. Gini, Mbak Ji. Napa leres to, Mbak Ji, ketika kita melakukan tirakat puasa seperti itu, apa yang menjadi keinginan kita bakal terkabul? Nuwun sewu nggih. Insyaallah sedaya kanthi laku, kanthi niat tulus tur ikhlas. Insyaallah kinabulan dening Gusti. Nggih. Dados sedaya menika awake dhewe niku donga niku ijabah lan ora tergantung ten keyakinan. Nggih. Nah, insyaallah diijabah. Sudah.